Kapan iki dijak munggah neh iki Mbak Dewi iki? Mbak Dewi bebek. Oh. Iya. Asik. Ambek bebek Wulan iki asik. Cewek oke ora Pak cewek? Aki. Ajaranmu Mbak Dewi Wulan. Toh ya. Ya itu. Ini potong-potong saya nggih bojo saya. Wow. Mantul guys. Kae turu gletak ae wis KO. Itu kompor. Ci, ro, lu. Kapan dhewe masak-masak bareng ayo. Bareng nang orang ayo tanggal 16 Maret. Oke? Siap, Bos. Ketok enak banget, Pak. Seger banget iki wisan. Jambu air dari mana? Iki sampean masak apa ora mateng-mateng iki? Iki masak anu wong. Oh. Ya ada apa? Biasa nek mantap. Sarapan, guys. Masak dengan karo Nggih jagung, Lur. Nikmat, Mas. Woi, siapa yang goreng? Woi. Lagi kontak bisa. Saya iki cepet banget pas mangan ya. Siapa yang mangan? Woi, le. Pantes. Pura-pura. Jangan nangis pakai diri, Mas. Mangan nikmat, Lur, ning alas. Mau gak di duit kowe. Lagi nesu, Mas. Gat bojone minggat nang gunung. Anyel. Sing dipegat sing ndi wonge, sing iki. Iya, Mas. Tinggal lu pas lagi sayang-sayang ya, Mas. sing tak kok kangkunge sik. Bel. Bel. Aduh, jangan. Sangka. Cek Thomas, aku lagi nih. Ora ono kancane. Kowe lah. Loro. Amat betul. Ora aja kena yo, Bet. Aja kena yo. Aduh, pakai metu Pak. Ora dene kene dilek Mario. Dilek sudah titik Mario. Jek, ayo aku ki. Ora ayo start. Gitu. Bor kamu gak ikut Bor? Ora kuwi ada kok Jawa Timur rene iki mung dolanan kene iki. Amira, Mung dolanan kene iki lho. lewat poker mo. Ini nang omah ya iso. Ora ikat mau sibuk apa aja? Packing, Mas. Packing meh mulai. Iki lho Mas, ini lah jempol. Kita dapat teman baru nih dari Malaysia. Cek loro. Ntar kok gua kagak ada. Lanjut. Masih. Yo kok gak jalan no aku Ada ampun aku malu. Kira poker.
sendiri.
yang tak pernah sealam, bagai hitam dan putih yang tak pernah sewarna. Imajinasi seorang jomblo udah lama nggak dipeluk, Nah. makanya peluk pohon. Nah ini kelamaan jomblo. Adanya pohonnya di peluk gitu. Jomblo. Biasa. Jomblo tahunan nih. Jomblo tahunan edan anyaran. Baru bener. Bang, Empat kilo ke dalam bungkus. Itu. apa ora turu bel iki. Tok krungu aku gereng. Ngerti aku gereng-gereng, aku wedi aku ya. Mas turu aku. Lah ngopo ora iso turu? Ora iso turu. Nek tak nita bubukne mah. Mangan apa saling. Kira-kira kapiro nih. Bener kan? Wes bagi lepaskan di sini. Ora kaya iki kok ngisori dene ngombe siyu nek ora bir gitu. Tahu ben. Lah mutah-mutah ini, Bu. Sangar kayak pokoke. Wah, ketak nginceng wae bengi. Ketak nginceng ini. No. Ketak nginceng. Oh, salah. Apaan jomblo yang kayak gitu sih. Kue Naruto bukan? Tulune Naruto. Tak copot tak kaos sana. Berubah. Makan action. Oh, asine sing loro kae buriet bahaya asine. Tenan ora doyan wedokan asine. Makan besar jadian. Ora doyan wedokan saiki asine lho. Oh. Lho, ket mangkat kok mudhun cah loro terus awor. Lah, yo. Kan ngetute terus lho David ngetute lho. Ah. No. Ya toh, halo. Ya oke kita lanjutkan turun lagi. Siap kakak. Pernah kesini aku karo jangku nyuruh pernah. Lah kok mesakne men Mas? Kok mesakne men? Ngene iki jenenge apa ngene iki? Sival al demak ya Guys, demak ya. kowe niatan menjaki kok meh rusak. Papan selancar jenenge.
para muka-muka lelah dan muka-muka jomblo. Nah, Pemuda. nih paling jomblo nih, bertahun-tahun Pemuda. nih. Aku masih Iya, 18 tahun, kenalkan nama saya Al. Masih 18 tahun, rumah saya pernah tinggal di Jakarta sih, tapi sempat diusir sama petugas Satpol PP. Ya, Masalahnya kenapa, Pak? karena dikira beca. Oh, gitu. Akhirnya coba. Leje banget sih. Nih, jomblo tuh. Ini nih, jomblo bertahun-tahun nih. Senyum dong, senyum. Kasih senyum. Jomblo, Mbak. Jomblo. Ini jomblo. Empi.